Ana wae lakone. Wingi geger Sudewa Pati. Saiki iso Malang Sahara Yaimin. Kok iso untuk cerita werna kersane. Bocah kok iso ora ketinggalan update. Mbok wong ki sambat karo Gusti Allah, salat karo sedekah. Wong sambat mlebune ning status. Status kok isine mung sambat ae. Ngilangi stres jegul karang jahe. Kok ngono. Adikku Di Wisanggeni kakakmu ning mburi. Kowe buta lekno kupingmu. Nyamplik Wisanggeni padha karo nyidam terbelo. Antasena ora bakal nglereni nyamplik Wisanggeni aja kelakon dosa. Ana wong bal-balan ndas buta ya iki. Gojekan kados tangisan kados putih pun kersane becik ketitik ala ketara sapa anjalane ala ing wahyuning sirna ben kebuka endi sing becik endi sing ala pun ana wanci ngunduh waing pakarti Krishna ben waras Budewa ben eling klek-klek Banaspati kroni rombongan Madas Arema Malang karo Madas Madura didu kaya ngono iki piye Madura wong apik Malang wong apik seglintir menungso dadine kaya ngene iki kae ora usah dawa-dawa muga do tentrem padha adem padha ayem adi iki Wisanggeni semun awati munggah dirgatur jiwa nyuntung pangestu jiwa duga tiga aja lenong pangendo aja kaya bocah cilik nggih Gus jiwa nyuntung pangestu Kocap Kasarita Ambyak Wadyabala utusanipun Sang Bathara Guru gawe geger nglek-nglek Banaspati dandang mangore bubrahno wong pengajian supaya kobong kepanasan minggat ora ngerti donga mungkasan siji bali para Wadyabala buta ngamuk Raden Wisanggeni kakrubut kamletak rompal sung buta sembur wisa Raden Wisanggeni sembur geni wisa buta geni kawah candra dimuka Raden Wisanggeni Wisanggeni wasun jembar ngene sugih ngamuk pirang-pirang Wadyabala buta ndeplapani pantara kaidak Raden Wisanggeni widang Wisanggeni kaprubut kajala dening Wadyabala buta Antasena klingning kang rayi krubut buta lir kadung kaya baning lebon orang-orang numbuk indak mlethok buta mudhar glasan bareng mantara saking dirgantung Raden karo kaca mancik pundak nguntir jangga ndas ketendang Raden Poton nduk perang ngono lho maksudnya. Lah kesel aku. Mau kan ana rombongan buta-buta, ya ra? Rungokno. Mau kan ana rombongan buta-buta. Iya ta? Terus perang karo Wisanggeni, ya ta? Buta perang, karo Wisanggeni perang, terus Antasena ngamuk perang, karo Kaca ngamuk, pokoke butane kalah ngono ya. Karang jahe wana sele, gara-gara. Umpamane
Masihkah ada? Oke, baik. Bareng nguyah wae yo lega. Alhamdulillah, pengajian kok ya werna-werna. Ya ben Kang Gareng daripada diimpet kok terus takon nguyah hancenan mesake. Mundul-mundul ning bathukan kok terus. Lah ya awet jam 8 wis mapan iki wis jam 12 kelewat 10. Tenan kok. Wong kene kok ya kuwatir karuan to ya. Wis saiki ngene Kang Gareng. Apa? Awake dhewe ra ketang kulungsu-kulungsu melu udu tenan kok, Truk. Wong urip niki digambarake kaya dening wayang. Menungso uripe nang dhuwur bumi, wayang nang dhuwur debok pisang, pisang pindhane tiyang gesang. Tiruna kaya gedebok iki lho, Truk. Piye to Kang Gareng? Rungokno. Gedang kuwi, debok pisang kuwi diceblokno bumi ngendi mesti tukule. Ora bakal ngletak yen urung tukul tunas anak-anake nuwono buah sing dipangan enak rasane. Ngono ya Kang Gareng. Mula contoh gedebok pisan khairunas anfa'uhum linnas saapik-apike menungso sing iso awe manfaat karo menungso liya. Ngono ya Kang Gareng. Mula aku ki raketan kulungsu menudu ning ngendi-ngendi mbok menawa peperangan meratasi dake iki mau karepe apa to daripada do perangan. Mula tak lereni tak gawe jogetan tak ganti kelawan goro-goro. Seneng-seneng ya Kang Gareng. Tiwas ngajine ora dilakoni gawe apa. Nek mati tampa lali syukur Gusti Kawasa dadi lara. Nglakoni dosa tobaté sumaya-sumaya yo nek tekan tuwa ora juga ora cilaka. Wong kok yo ora syukur sing nikmat sing wis ditampa ana wong dipikul dipathi kok yo ora mari-mari. Ayo Kang Gareng. Wong jenenge wayang kuwi ana kiwa ana teng. Ana sing swargane neraka, ana apik ana ala. Lah Bagong ae muni diamboh. Bagong ki nek jejak omongan karepe dhewe kok. Ngomong ngalor malah ngidul. Lah iya wis sing sabar. Wong jenenge wong akeh kuwi pirang-pirang. Ya akeh pirang-pirang ya bener kok so. Akeh ya pirang-pirang. Bagong. Piye iki? Lanjut. Lanjut. Jai wana boyang pae rasaku. Jai wana kume yang ragaku. Jai wana rasa Karang jae. Karang Apa? Numpak Istanbul. Mendem kowe. Mabuk laut. Gayamu. Ngambune kaya congyang. Lho. Sithik akeh karom ya karom tayo. Reng jame wis entek reng. Mataku ora kuat reng. Wong edian sabar Kang Gareng. Lawang pengajar malah mendem kowe iki jajal. Kok mbok anak iki dipikir kaya gerang gaplok tuwa mendem ora waras-waras. Ya mono ya mini mbok yo leren. Urip ning donya mau mampir ngombe. Astagfirullahaladzim. Bedane apa? Dangdutan karo pengajian karo mendem bareng kuwi. Mau cari omongane ana sing apik ana sing ala. Wong apik kabeh ya ora ana. Kowe iki warasa. Gendeng aku rampus penting anakku mulya. Anak dipikir nek kaya ngono mbok mari. Mari. Ali. Ora usah anarkis kowe. Lah wong jak omongan jengkel ngono ki yo. Lho ben kere aku ngemis aku reng. Anakku reng, anakku piye? Lho sing nomor 1 ning gone UGM. Sing nomor 2 ning gone Undip. Ning kono ya kuliah. Ya ora ya padha wae ngemis. Sabar kan. Lah wong ning Undip ning UNES.
Kok ngemis lho sing go bayar apa to reng duit ora gablek. Kok nek kuliah SD ora lulus ya. Ijazah ku ijazah SMA itu kok ngene Singapura. Tenane ora duwe ijazah SMA kok iso dadi RT. Ora apa-apa. SD ora apa-apa. SMP ora apa-apa. Sak karepe omongane. Sing penting wis ora usah mikir ijazah. Yang penting dadi RT. Urusan ijazah ora penting. Apa 100% palsu. Cangkemmu. Jasaku palsu, tapi aku iso dadi. Mbok aja kaya ngono. Nyindir kono nyindir kene ngaji sing tenanan lha apa. Urip wis kaya kene iki. Sing sugih saya sugih, sing kere saya kere wis. Kang Gareng wis. Cah iki nek mbok kei wektu dawa-dawa lambene gamble tekan ngendi-ngendi wis. Kang, aku ora ngurusi cangkemmu. Aku arep ngesimpulake pengajian bengi iki. Dulur-dulur sedekah iki besok dadi payung ning ora maksar. Ditutumpakan kendaraan Siratal Mustaqim tameng benteng saka pangsisane kuburan lan ndadekno gampang kisapan besok digawekno bangunan kerajaan sing dipanggonano pungkasan omah nang swarga. Amin. Amin. Lah. Amin ngono lho. Mula pengajian iki ayo ditutup bebarengan kelawan wiji dalan pangeran muga kanthi barokahipun tasakuran pengajian Quran tibone keberkahan kenikmatan ning padesan Tunggul Punjul Harjo ana ing Rembang kene ya Truk. Alhamdulillah Nala Gareng kula wae Truk dalem mong bagong bapake padha karepmu dhewe yo sembadani. Rakyatku padha semangat manunggal cipta rasa nyukuri marang desa Punjul Harjo ya Kakang. Nggih Den. Kula nggih matur nuwun ya Kakang Semar. Sampan wis teka mrene. Dunganono ya Kakang Semar. Iya Kakang Semar. Alhamdulillah njenengan mampir dolan ana ing padesan kene iki. Muga-muga barokah kasandang. Nggih, mugi-mugi tekanipun samaryu samilu tasmiron sik niki samir cancu taliwondo age-age yo. Nala Gareng Naila Khairin fatur temen tinggal sapa sira mabango perkara sing ala nglakoni kebajikan ninggal kealaran amar makruf nahi mungkar. Kula lan panjenengan ora mung kumpul ten donya besok kumpul nang swarganipun pangeran. Amin Allahumma. Iki Rembang iki Demak donga gelem donga wagi nembakul rambak dene kurang marem ngundang kiambak. Kerek mlungang namur alimpoh yuk bareng-bareng. Amin ya Allah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
sayyidil awwalina wal akhirina wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati ala rasulillah ajmain ya Allah. Alhamdulillahirabbil alamin, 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 hamdal zakirin, hamdal syakirin, hamdan naimin ya Allah. Angsil rahmah wal barakah fi hadzal majlis, cedak punjul harajo Rembang, salim qaryatina baldatina Indonesia min afati dodol akramat al baldatina Indonesia baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq wa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri min daril adhim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu tunjina bi min jamil ahwali wal afat wa taqdilana bi jamil hajat wa tutahhiruna bi min jamil sayiat wa tarfa'una bi indaka ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dunubana wa li walidina wa li masyayikhina wa li muallimina. Allahumma iftah qulubana futuhal min rabbina ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan wasi'an barakat thayyiban ya Allah. Angzil rahmah wal barakah fi hadzal qaryah ya Allah. Allahumma ighfir lana dzunubana wal walidina wal masyayikhina Allahumma ij'al auladana wa talamidana wa ahli jamaatina min ahlil ilmi wal Qur'an wal iman wa islam bi ta'ati Rasulillah. Rabbana hab lana azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin muttaqina imama ya Allah. Yasir umurana ya Allah. Allahumma yasir la tu'asir inna dzalika 'ala Allah yasir. Allahumma ya yasir kulli asir yasir lana kull asir fa inna taysir asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtajul bayani wa tafsir atas ilaika kafir ya ni'mal maula wa ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Salimna min adzabil sa'ir wa atina jannata al sarir. Syafatul basir wa nadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Para guru, para kiai, barokah ilmu, barokah rezeki kangge umat ya Allah, kangge santri paringono panjang umur sayanipun berjuang-berjuang ya Allah. Para pejabat paringono sehat, salam mikir umat, mikir rakyat masyarakat ya Allah. Para hartawan ingkang urunan ingkang ambiyantu tasakuran panjenengan ditambah pirang-pirang rezeki saya gampang ingkang boten gadah kanthi ikhlas manah lenggah doa ingkang istijabah istiqomah barokah istiqomah husnul khotimah murafaqatul jannah ya Allah. Ya Allah ya Rabbana dzulumna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa atina jannata amal abrar ya Allah ya Jagobar ya Rabbal alamin. Laitulah bil iman wal islam al istiqomah min al ibadah min al jamaah min al husnil khatimah min al husnil khatimah. Akhir qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten para lenggah sekedhik muga mangki barokah ngapunten ingkang kathah sugeng kondur sedaya sehat waras panjang umur. Wallahul muwaffiq illa aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulana